sawijining dina sakwise ngajar, Bu Guru sowan menyang ruang Bu Kepala Sekolah kanggo rembugan babagan rencana acara sekolah sakwise ujian semester. Sugeng siang Bu Kepala Sekolah, kula nyuwun pangapunten mengawi ganggu wekdalipun. Sugeng siang Bu Guru, monggo mlebet, lenggah dhisik. Niki ana perlu apa, Bu? Matur nuwun sanget Bu, menika babagan acara sekolah ingkang dipun adani sasampunipun ujian semester, kados lomba olahraga lan seni. Kula pengen ngebahas rincian lan persiapanipun. Oh, ngono. Dadi acara olahraga lan seni bareng ya? Boten kakehan, nanging iki bisa nggawe semangat siswa luwih apik. Oke Bu, kula nyaranaken lomba senam, tarik suara, lan balap karung. Mugi para siswa langkung semangat ing acara punika. Sampeyan wis mikirake lokasi lan wektu acara iki? Kapan kira-kira paling pas dilaksanakake? Yen dipun paringaken, wulan ngajeng. Sakmenika kula badhe ngrembak babagan panggenanipun. Menawi saged ing lapangan sekolah kados ingkang biasa dipun gunakaken. Nggih, lapangan sekolah bisa. Nanging kudu dipersiapake kanthi becik. Sampeyan wis mikirake soal perizinan lan fasilitas? Sampun Bu, kula sampun nyapaken surat perizinan lan ngatur fasilitas kados tenda lan peralatan olahraga. Apik nek kabeh wis dipersiapake. Nah, babagan panitia, sampeyan wis ngajak guru-guru liyane rembugan? Sampun Bu, guru-guru olahraga lan seni sampun sarujuk kangge mbantu ngatur acara punika. Yen wis kaya ngono, ayo ditentokake jadwal kegiatan. Ben panitia siap ngetokake pengumuman lan ngurus detail acara. Oke Bu, kula badhe nyapaken pengumuman resmi lan data-data peserta supados sedaya langkung teratur. Apik banget, ojo lali kudu koordinasi karo OSIS supaya luwih lancar. Matur nuwun sanget Bu, kula nyuwun pangestu supados acara punika saged lumampah kanthi lancar. Muga-muga lancar Bu, aku tetep dukung acara iki. Ayo padha gawe sekolah dadi luwih meriah.